Iki ngene, Nduk, keparengi panitia uga ana bintang tamu pelawak kejaba Mbak Elisa, ana ya kuwi Mas Sumarbagyo Gareng. Mas Haji Sumarbagyo Gareng saking Semarang. Iya, men saya regeng, men saya gayeng diaturi minggah ana pepanggungan. Nyuwun slendro diserampatke coba kaya apa men ketok kaya apa beksane Mas Gareng. Dados. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Yoyo. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Syukur. Pinaringan sehat, selamat. Saged sowan ing tlatah mriki. Wonten desa Kemiri, Mas. Waduh, jan. pripun? Niki hukum fisika berlaku di sini. Kok saged? Wong ki angger kahanan semakin dingin, oksigennya semakin tipis, mula joget kene wae menggeh-menggeh aku. Lho, kuwi dadi kewajiban lan sesanggemane jenengan. Itu yang dinamakan profesional, apapun yang terjadi tetep kudu dilakoni. Ora kena sambat. Mung yo karo panitia wis dilunasi ket sore kok sambat. Iki ora sambat, aku ki ngetokke aku ki yo ngerti hukum fisika ngono lho. Oh iya. Wah, aku ki sik mikir kok jane ket mau. Mikir apa? Desa kene iki karo kecamatan kok kontra ya. Kok iso kontra? Wis deloken to. Gagasan desa kene iki jenenge apa? Kemiri. Kemiri iki Atos Pompo. Atos. Kecamatane ndi? Jenangan. Jenang ki Empuk Atos. Empuk. Lah iya iki sing desane Atos kecamatane Empuk. Berarti kontra, Mas. Ning dengan kontra jadi tambah apa lingane harmonis. Karena hidup itu harus kendul lan kenceng. Iya. Ora kena kok kenceng kabeh, kendul kabeh. Bener. Dadi upamane ning desa akeh warga masyarakat nuwun sewu upamane ana sing atos kang dadi penggalihe, engko sing ngempukke ya para-para sing menjabat ning kecamatan, ngono lho. Nggih, pancen tur ya sing penting hidup dimanapun ingatlah selalu bahwa hidup di dunia itu hanya sekejap. Sekejap itu tegese cepet. Mula sing kudu dingerteni dua kalimat. Apa? Hidup di dunia hanya sekejap. Maka yang perlu diketahui, kamu datang untuk apa,
Dan kamu pulang membawa apa? Nah, Wes gandeng kuwi sing gawe sampeyan, sing iso mbatangi ya sampeyan. Ora ya padha ora ngertine kok. Wong uripe wong dhewe-dhewe kok. Wong datang di dunia untuk apa toh? Lah, pulang membawa apa? Ya gumantung tumindake ning donya. Pulang kuwi tegese mati. Wah, ngomong karo aku ki rada dhuwur sithik to Mas kowe kudune. Sing dhuwur apa? Mendemu. Lah ngene iki lakon ngeneng nggon karo sampeyan. Wong datang ning donya iki nindakake dawuhe Gusti kodrate pangeran anut kelawan kapitayan kang rinasuk. Sok mulih nggawa apa ya gumantung perbuatane. Yen carane wong Islam kuwi telung perkara. Mula wong mati iki diganjel gelu, aja tugel perkara telu, ya kuwi amalin jaliatin, terus ilmu yang bermanfaat lan uga dungane anak sing saleh. Kowe iki jane dalang apa mudin? Sing jenenge dalange kawruh apa wae kudu disinau. Kuwi apalane mudin e. Iya. Mudin ki wis ngono kuwi. Dalam rangka bersih desa. Lah, amin. Mongko sing jenenge bersih desa ki lestari lan uga meriah dan indah nyatane kanggo ajang sedekah tumrape warga masyarakat. Neng Ponorogo kene iki kabeh semangat ngenekake bersih desa. Lah iki nyuwun apresiasi saka jenengan. Niki cekak aos tur mesti mentes. Piye? Di desa sik nganakake bersih desa kuwi tak garis bawahi bahwa warganya masih rukun. Wes kuwi pathokane angger desa kok ora tau bersih desa berarti wargane ora rukun, kepala desane ora pantes dadi kepala desa. Sik engko aja-aja kowe nglereke ngene. Mergo piyai bersih desa ngopo kok elem mergo mesti ngundang sampean entuk rejeki aja-aja ngono. Kok sik to, apa bersih desa iki kudu gelar wayang, apa kudu ngundang dagelan ora. Dadi upamane bengi iki karo Pak Lurah upamane tahun ngarep wayangan sampean ra diundang ra apa-apa ya. Loh, lah sing ngomong ki aku to. Ing atase sing ngomong kok ora diundang lho kebangetan to. Wah iya. Maksa mbelot to ya. Dian wong wis kadung dijagake pendak taun kok. Wah iya. Wong iki ning tenan Mas, wis to ning dinggon anggere ana bersih desa berarti masyarakate utawa penduduke isih rukun. Nah iki bejo-bejane niki bejo-bejane. Niki teng pundi mawon kula dalke bejo-bejane panjenengan niku desa. Duwe pimpinan kepala desa. Beda yen tenggen kula kutha. Pimpinane lurah. Mergo ning kelurahan. Bedane yen kades kuwi isih duwe pekewuh karo sing dipimpin masyarakat iki. Mergo biyen dadine kades dipilih masyarakat. Ning yen lurah kuwi wis blas ora gagas. Mergo sing ndadekke lurah ora masyarakate ning pimpinane. Beda to Mas? Beda. Nah, ning yo akeh lurah sing apik lho. Loh, ya ora kabeh nganu ning ya iki proses iki yen iso mbok kaya kades ngene iki. Yen iso kaya kades iki pimpinan lurah ki ya dipilih karo masyarakate. Dadi yen blendot sithik masyarakate wani ngelekke. Nah saiki yen blendot sithik masyarakate ngelekke iki ya sing penting wali kotaku ora ngerti. Ngono ki. Lah ya kisruh ning iki ya kabeh mau tergantung sistem pemerintahannya. Iya. Sing baku nderek syukur bersih desa tasih dilumadi wonten ing desa Kemiri mriki, Mas. Kemiri, apakah penjabaran dari kemiri? Iki per suku kata apa per huruf? Manut. Lho yen takon wong pinter ki ya sing detail. Per huruf. Ayo. Oke, aku yen per suku kata ki apa kuwi? Kepenaken ya. Ora cocok karo larange ya, Reng. Kepenaken lho persuku kuwi. Kan mung telu to kuwi. Ket mau kok jero larang wong sing bayar kowe ora ngresula lho. Kowe kok geger kowe lho. Wong kono ki ning kene sing ngusulne aku. Mangke dagelane garing mawon Pak Lurah. Pak Lurah gur nggih kula cocok. Sing ngusulne aku tak lungi kok Pak Lurah ya ra ketang pira ya ora lho. Ngumun aku. Lho sing ngusulke kowe, sing dadekke wayangan ki aku. Kok iso? Lho tanpa ana supportku Pak Lurah Pak Kades ki wis dibatalke iki mau.
Kok iso ngono? Wayangan bengi iki wis dibatalke jane. Sebabe. Ini mergo tak rayu-rayu dadi. Dadi dok dadi lan orane gumantung aku. Waduh. Iya. Kemiri. Sidora iki. Sida. KEMIRI. K kuwi kepala desane asmane Bapak Nur Dianto. Dianto. Nah, Mergo ki double jenenge jane iki. Nur Dianto. Ki K. Iki enak hawane, sejuk lan kemrenyes adem. Iya. M. Masyarakate rukun. M kuwi masyarakate rukun. I. Iki dina nganakake bersih desa. R. Rame regeng tontonane wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Cocok. I. Isih imbuh dagelan gareng saka Semarang. Meksa katut ora. Iya. Iki njaluk apa wae aku tetep ngendel pokoke. Persuku saiki. Jenangan. Jenangan ki jeneng apa? Camatan. Ya ngenteni ditanggap Pak Camat kok. Gua iki mbok aja hitungan nemen-nemen. Ora iso, pokoke kepengin tak jlentreke sok Pak Camat gen nanggap dhewe. Masa ana camat tok anggaran gandul kades. Iya. Oh, wong hitungan. Ning luar biasa lho Mas Gareng. Niki nggih, pancen niki kula senenge main teng Jawa Timur nggih ngeten iki. Nontone anteng jenjem lenggah pinarak ora mubah ra musik. Tur dasare iki mujudake manunggale kawula lan Gusti. Leres. Sing kepareng rawuh ora mung Bapak Camat, Pak Ndan Ramil, Bapak Kapolsek. Ini merupakan hal yang istimewa karena Bapak Bupati Ponorogo, Bapak Sugiri Sancoko rawuh menyatu dengan masyarakat. Lho. Mohon izin Bapak Bupati anu sandal tasih dalem agem. Apa kuwi? Dalem aku biyen diparingi sandal karo Bapak Bupati nganti saiki sandal weton pesantren yen aku arek. Dadi wedon anu sandal lili. Iya. Lili. Kok tuwek men to, Reng? Lho pancen iya kok. Wong kuwi sandal diagem tak jaluk kok. Ha iya. Oh, pokoke apa-apa iki karo dagelan kalah nekat wis pokoke. Iya, Iki wong nggih anu nuwun sewu saking senengku. Kalau kategori penonton Jawa Timur ini bukan hanya penonton. Terus? Beliau-beliau ini adalah penikmat. Kalau penonton itu hanya sekedar memandang, itu penonton. Tapi kalau beliau-beliau itu memandang dan masuk ke hati dirasakan. Makanya penikmat wayang kulit. Betul. Ayo Marisa. Ku
Penulisan wayang kulit bersih desa Kemiri mengambil cerita Tumuruning Wahyu Lili. Bejo-bejane. Untuk Pak Bupati. Ngene lho Mas, ora perkara regane. Ning sawape karo saka Jeng Bupati kuwi sing tumiba nang awake dhewe kuwi. Lah iya mula kuwi. Lili iki sing dodol akeh tur ya murah. Ning yen sing maringi Jeng Bupati, wo ketularan rezekine. Amin. Wis berkah barokah. Amin. Wis kuwi awet selawase. Waton mbok lebokke lemari aja dienggo. Tapi gura. Mbak Elisa pengen apa piye sitok edeng? Ya, aku ya pengen tapi sing pink. Nek sing kaya ngono engko nek dienggo Jumatan kan engko digawa wong. Nek pink ra bakal digawa wong sesuk dicet pink dulu, Pak. Lek pink ora mungkin digawa. Ora mungkin. Oh iya iya. Nggih. Terus lho kehebatane Pak Bupati ngoten niku Mbak Elisa pripun jenengan? Kula remen banget nek aku ya pengen entuk sandal kaya ngono piye ya carane. Cara sendal dewa ya. Kok iso? Cara wayange sendal dewa. Lah beliau kan nggih jarang-jarang entuk sendal kelas bupati lho. Ah iya, ngene iki aku nganggo ya wedi lek nganti turut kos-kosan. Ilang tenan. Ilang kuwi. Tenan kuwi wis. Niki wau sinden-sinden nggih pun diparingi sangu, matur nuwun sanget Bapak Bupati, sampun paringi sangu iso kanggo jajan hihang hoheng. Apa? Apa? Hihang hoheng. Panganan kok iya hoheng yo. Nek saking panase mangan gorengan iki lho, pisang goreng. Pisang goreng kepanasan. Nek ndamel saking niki badan usaha desa iki lho, mau aku tuku gorengan 2 tas kresek, ana heho hoheng, hihang hoheng. Gedang goreng kok iya hoheng. Ana bawang goreng, ana mendoan tempe gemul itu. Iki ngomong apa to bocah iki? Tempe. Oh tempe. Ya. Ning yo tempe gedang goreng iya hoheng. Kok kaya tempat rekreasi Gunung Kidul. Apa? Ya kan soalnya digoreng panas-panas le tuku ki. Lah ya ning tenan lho. Live ngono lho. Ning ya pancen iki saking kepranane mergo ya wis sing mirsani jenjem mula bapak-bapakmu do nyawer. Do nyawer kabeh So dasare ya kowe teko iki lho Elisa memberi warna tersendiri. Wah, ya aku seneng wingi se kok ngebel wis. Ngendi? Ngebel. Ngebel. Bel kok ngebel. Pokoknya kuwi lah tempat yang indah-indah itu. Ngebel. Nggon Saiki ning kene. ngebel ke Wingi saurunge ning anu lali sampean. Ning lembah. Lembah. Heeh, jane arepe ning desa Jenangan ning Rasido dhewe golek dalang liya Pak Lurah iki. Mau jenangan iki ya kene to. Desane desane Oh, desane durung lah. Sing sadurunge apa jenangan ki lak anu kuwi kecamatan Geger kuwi. Ana geger barang. Geger kuwi. Iki Geger. Geger Madiun. Lah iki mau ngebel dadi ngebel ngono. Geger. Lah iki arep tak nggo jajan dawet tok iki, Pak. Aku jajan Apa? Aku nggak mau jajan dawet cebong meneh. Sing jajan cawet sapa? Dawet. Oh, dawet. Aku mau jajan dawet cebong. Dawet jabung. Beh. Aku siapa, Pak? Dawet apa? Jabung. Cebong. Aku angger ketemu sinden Sing ana dawete cendole, ana ketane renge. ketaniran. Karo gempol. Gempol kok gempol. Ya. Tapi aku sengit soalnya aku ora ngombe-ngombe dawet. Karo bakule aku rebutan. Apa? Lah dinehke tak tampa. Karo bakule geret meneh. Dadi Tak kowe karo bakule geret meneh, ditampa geret kowe meneh. karo bakule rebutan apa? Rebutan tataan iku lho. Oh, tak kira rebutan cawet dawet ki mau. Lah iya dawat itu ada piring bawahnya. Heeh. Lah ya aku lebek. Rebutan lebek aku arep tak ombe direbut meneh, arep tak ombe direbut meneh. Arep iki aku tumbas ya yu, aku ngono. Nesu aku. Jebulane ki mung kon njupuk gelas tok. Kuwi memang kuwi yen cara-carane nampan goladen. Kok malah mbok jaluk aku kepethuk cah siji iki tensiku iso mundak lho Mas. Tapi
ngomong ora cetha mesti salah. Reng, kewajibanmu sampean lek wong Jawa to. Ya memberi penjelasan, men Elisa bener omongane, sing telaten to. Alon-alon setetek ben aku mudeng. Pade kudu sabar. Sik. Kok ana setetek. Sedikit demi sedikit. Setitik kok setetek. Ya, setitik. Setitik. Reti aku setitik. Nah, setitik. Nah, jelas no pokoke setetek ben aku paham mudeng basa Jawa. Teteke sapa? Ya itulah Oh, setitik. Ya. Ngene dadi ya wong kowe gandeng kowe ya beradaptasi to, El. Dadi kata-kata di sini supaya ora seling surup, ora salah tompo, ya bahasanya pengucapannya yang baik dan benar. Ya, alun-alun. Alun-alun iki Yogya ngono lho alun-alun. Ya. Alun-alun. Ya belan. Mas ora ana wedokan liya to liyane iki. Ya sing dikersakne panitia ya iki sing Kersane dinteni aku kok. Wis omongane pilek marake budrek. Kok piye ngopo? Iya toh. Oh. Gimana sih? Piye? Coba nek tak demek ngono piye? Iya wis yo. Cari haji. Ayo apa? Kok gelem? Pe haji ndemek ngene apa ora entuk yen ngene Oleh, mudhun yo. panggung wudu meneh ra wis beres. Iya, Ding. Iya bener ya. Kari karepe nadyan ndemek ning ora duwe karep negatif ya ora bermasalah. Iya. Ngono. Pokoke aku di ngapura ya baden nek ana salah lan lupote aku ngomong di ngapura. Aja nangis to. Ora nangis agar ngrungokke ngomong iki blek pipis e malah. Lah melu ngempet aku. Nek inilah. Dunia itu memang tidak ada yang sempurna. Betul. Pawaan apik, rupa ayu terus omongane pating plekutuk ngene iki. Nah, Ning pasti ada kelebihan dan kekurangannya. mereka kabeh ana cocote to. Aduh ya Allah. Ana luput salah ino lali. Cacate, Ino lali salah. Lagi iki nek kaji dicocot-cocot ning. Ana cacate. Basa Jawane cacat dudu cocot. Heeh. Cacat iki wis basa Jawa, Mbak. Kok cacat Oh, iki cacat Jawa, ya. Cacat ya cacat yen cocot iki wis nggone wis beda meneh. Oh, Iki kudu ngate. iki ora jeneng ngomong kasar ning pegenan. Kekenahan. Timbangan Dadi, iku. enek anu, Mbak. Apa kuwi enek trap-trapane. Nah, Kanggone piyayine nun sewu niku mboten cocok Mbak nggih. Ning tutuk. Tutuk. Ah. Tutuk. Oh, ya. Tutuk. Kalau aku ngomong cocot tuh maksudnya mulut ya. Ternyata. Ngapunten. Ya, dadi beda wong, beda umur kuwi sebutane wis beda. Benteng. Benten kok benteng. Alah karepmu sae. Lah tulisannya lo gitu, Pade. Ya benten ki beda, yen benteng iya. iki kae bangunan ning kraton kae benteng. Beteng itu beteng. Lah, Beteng. lah yo. Lah Sing yo. padha bae. Wah, ki ora ana hukum tak rabi tenan kowe. Wong senengane anu ning ya kapan-kapan ki nyawang Elisa ki ora ana jelehe, Mas. Wah. Nadyan omongane iki pating plekutuk ning nyawang Elisa ora ana jelehe. Kok iso? Loh, iki sing diarani wajah supermarket ya ngene iki. Supermarket to, Penuh Pade. pesona dan penuh keinginan. Marake pengen apa-apa iki. Dadi nyenengake disawang. Iki sing diarani njawani tenan iki ya Elisa ngene iki. Oh, ngene Pokoke lah. aku yen jagung manten karo Elisa wis iso tak pamerke waton siji. Apa? Aja omong wis ae. Dadi digandeng tak ana ya. Gandeng sok ngono kan tak pamerke wis ngono. Lah piye nek ra omong? Lah lho timbangane Meneng wae ra seru. Kudu omong. ya omonge marake nesu wong. Terus aku mingkem to. Monggo dar setetek ngono. Nah. Lah mak wong betok aku. Lha wong senenge ning ya iki awake dhewe matur nuwun lho Sak. Kowe arep ngucapke apa karo desa Kemiri kene khususnya Pak Kades. Bedak, padet. Pak
Pak Kades, Pak Kepala Desa. Kepala ki diantem ngono ki kepala. Kepala iki tegese pimpinan lho, Mbak. Dadi nek desa iki ya kepala desa, lek sekolah ya kepala sekolah. Lah yen kepala aja didewok-dewokke kepala ki tegese dipala. Kepala pangajengipun desa Kemiri menika kula ajeng matur sembah nuwun sampun nimbali dhateng Elisa Orjarus Alasumi gumiku saged Malah minggu-minggu barang. damelaken berkah panjenengan lan sedaya masyarakat desa wonten Kemiri Sing meniki. dicokot sapa? Kok masyarakat iso? Masyarakat ya masyarakat. Wis ngene Sa, timbangane kowe ngarang kleru terus. Iki wacanen. Nah, wis. Aku Enteng-entengi nek kon gaweanku. baca pinter aku. Sampeyan ya dalang. Ayo. Lah iya sampeyan ya dalang. iso lah. Iki iso maca layang kulino. Iyalah. Kowe iso rupamu ayu aku seneng. Ya apalan. Jangan nata. Ya apalan kowe iki. Lerandang kok tokne. Diwaca wilayang iki. Ya, Peter pegangin pendesatunya. Badar Madi Suluk. Loh, Mbah Darmadi, Suluk, bener to? Assalamualaikum Bobo Cahyo, sugeng ngayahi tugas, mugi-mugi lancar. Nyuwun gendeng. Aduh. Gendeng. Titipane anak cucu dibawani Bu Kesi. Gendeng menika kagem sederek Kemiri. Sing kon gendeng sapa? Yaitu gendeng. Gendeng kok gendeng. Ya. Ki. Nah, Keluarga besar persaudaraan setia hati rayon Kemiri. Nuwun wiso tresno. Wujute rasa PSHT rayon Kemiri Jaya. Iya. Sing cetha ya jayane tok ngono. Niki paten apa kula isih baca? Ayo kowe no wong diperintah dalange kok. Kula nggih. Iki satu sing nggo sapa, Pak? kono monggo. Iki cetha ana DT 1 sok macane cetha. Assalamualaikum Lah ya ora. Selamat malam Bak Limbok, Mbak Cangik. Saya minta gending 1 pepiling, 2 caping gunung jengleng. Salam buat Ki Cahyo Kuntadi Mas Gareng. Gending ini buat penggemar wayang. Setunggal. Pak Trimo Pratomo, Desa Purworejo Ngunturunadi. Kalih Pak Guru Priyatno Pingkuk. Kalih 3 Mbah Sariman Purworejo, sekawan Mas Saiful Iveng. Dari Mbah No Kulit, Petung Rejo Ngunturunadi. Mbah No Kulit dipentung. Ki kurang siji. Ya, setunggal malih nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bu Limbo, saya minta gending sesi deman dibawani oleh Om Gareng. Nyaentuk tugas pede kalih kepilut 3 nandur Ngunduh. Oh, apa kuwi? ngunduh woe salak. Nandur gundul salak. Ngawur kowe, nandur ngunduh salah. Oke. Salak. Saking kula Bapa Miswi Glebot pocone apa ya? Kemiri. Oke. Nggih. Terima kasih Was. Nggih. Padha ra cethane kok ditukke. Ana pamundhut caping gunung to? Ah. Ya. Tak golekne kanca Mbak Elisa. Sinten? Mbak Febriandari. Dari Bonsari Madiun. Febri. Mangga. Turun gunung, ya. Caping gunung jengleng sing jengleng gareng. Kira-kira didepi sinden loro sing kuat ora? Ayo. Ora jenenge saiki ganti to. Sapa? Kok modern Febri. Febri aku Nama bingung. lengkape Uun Febriandari. Oh ngaten. Kelahiran Februari. Ya Mbak, turun gunung, Mbak. Sing angel bethek laire iki ya iki lho. Apa nek aku bedeken? Betheken kok gedeken. Bedeken apa? Aku bulan apa? Jenengmu sapa? Elisa Orcarus Alasu. Elisa Orcarus Alasu. Oktober.
Salah. Apa? Salah adoh banget. Kelahiran bulan apa? Aku Agustus. Nah, kowe ora ngerti sejarahe kok. Sejarah piye, Bedhe? Ibumu ki Oktober sing ngeden. Lahirnya Agustus. Suwi men to, Reng. Timbangane kleru. Emangnya kamu sing meteni mbokku? Kok ngetengi? Kan kamu nggak kenal mbokku kok. Aku ora tau ngetengi. Aku tukune Pak kok ketengan. Yo. Yeah. Mbak Un sik. Iki komplit ya. Pangkur caping gunung. Reng, kuwi gawe rene sik, kuwi layange kok ndak lali tembange apa wae. Alah, layange lali ra masalah duite aja lali. Tenang ae. Ya Mbak Un. Nggih, sakniki nggih. Besok wis bubar. Lah kula pun ngeses mboten sios. Saben bengi. Bareng apa, Reng? Jare kok jenggleng. Oh iya, heeh. Kok senengane kok. Sampun, Pak Puh. Ora enak iki. Lah pripun? Sampune ra masalah Pak Poh iki lho. Apa Mas po A ngono lho. A. Oh kok Pak Poh. Heeh, celun A lho, Un. Ah. Dadi AA arep Oper Mbak Elisa. Sok sapa iki? Yo, Hari Malik. ini saya. Nah, Oke. matane ngendi sih, Mbak? Matamu dhewe iki. Reng, aja nesu to, Reng. Lah wong kok dipatah-patahke kok. Wis dituturi wong bicara ngerti. Aku kan pengen berhadapan-hadapan. Walaupun ini namanya matane yen karo wong Jawa aja matane. Oh, yang benar gimana, Bedhe? Motonipun utawa netranipun. Oh, nggih. Netranipun pundi? Yeah. Aja cengengesan iki golek duit lho sak. Yes, yes. Gayane. Yen memaca hamung akaro ajanur aku Wah, sadis sih. Mainnya keras sih. Ya musuhe kaya ngene kudu keras. Kau bagus seneng yang keras-keras sih. Lho. Aku musuh ngene, alusan musuh kok ngene ora dikerasi, ora Pak Haji, krasa. Pak Haji, Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Kilap aku kilap. Terus tobat. Keras rene. Ora apa-apa, wong iki wong aku menungso swantah. Wah, Ana kurang lan klerune. ayo, manya menungso kaya jelantah. Jatuh. Wah enak. Ya, Un. Kembang hawai wetan. Pancen bojone calon gubernur Rasida. Sinten? Narya. Wis tuwek lho sakniki. Jono. Bukan sing biyen SPP ini nanggung, Pak. Gunung Sik, Mas, akhlakul karimah jenengan ning ndi?
Gak Iki sowan. seni penuh dengan kehalusan lho. Lek iki mau salus njuk. Nuwun sewu jenengan lah haji. Heeh. Jenggleng ya kena, ning ora kudu madhep langsung teng uun ngoten niku. Lah, Sok nggih. taksire penonton itu negatif. Iki perkara madhep kowe iso geger ngopo to? Lho, mergo jenengan Kari nuwun omong sewu. Mas ki aja madhep uun. Aja madhep uun. Ngono wis. Madhep ngetan kono. Oke. Ayo. Tok dong baleni sing sopan. Lho, kene Nes. Reng, iki mudeng ora to? Astagfirullah. Madhep ngetan. Aku wis madhep rono lho. Kuwi lho ngisor kuwi lho. Sing ngisor kuwi lho. Oh, derek. Bapak rono kok ki rono. Angel-angel gecek lho iki. Ora man. Wah, sadis jebule. Allah gimana kanggo. Ampun. Angel ya Kok kaya tegesan dijecek. Ojo sadis-sadis kok. Mboten. Sik kanggo to niku. Sing gleli kok. Waduh. Si Alex sing ngleling. Mbak Lisa yo. Gak boleh madhep jarene. Madhep rono. Aku madhep rono. Lah ketemune kapan kok? Oh kurung-kuran. Pacita. Ayo Reng. Ana aksi iki mesti ana reaksi ya iki. Lah ya kono sik mempeng kowe leren. Lah kok mempeng ora kono nyerang ya, Mas. Lho malah apik ngono Lu kuwi. kabeh wong lanang ki anggere diserang ya malah ngene iki keder wedi ngene iki. Malah ku sing tak golek iki jinak-jinak merpati ngono ki ora pol nyerang ngene kaya un mola. Lho, ketok nyenengke malah tak serang. Oh. Lah kene urung diserang wis dithokke iki. Ya, Baun. Aku, woi. Sana. Woi, aku. Pak Poh. Jare jinak-jinak merpati. Aki. Mas, Mas, salah kula niki lho. kok masalah? Salah terus. Ya wis ya sakarepmu pokoke mbok tembangke. Panas. Udan. Bener nggen parikan kok iki ya. Kicusan. Mas, iki Heru Mujiran. Aku wis wong tak pikir wong ngene iki terus jeglek terus mandeg dalan iki piye. Yo ngene iki jenis semeleh. Tak selehke ya rodone ilang loro kok. Malah tas. Iki sinden liyane bukan piknik ya. Ayo bekerja. Ayo, nang kene iki Tarian. nyambut gawe nang kene do ngrumpi. Ayo. Mbak Lia, ayo parian. Ayo liyane. Iwak teri, Iwak teri. kecemplung sumur, Ya-yaan. warga kemiri, mugi tambah makmur. Allahumma amin. Baleni Mbak Lia, men saya kompak lo percaya piyai mriki piyai nyeni. Diamini ngangge lagu, Pak. Nggih, Pak, nggih? Nggih. Nggih. Allahumma amin. Yuk, Mbak Lia. Iwak teri, kecemplung sumur, warga kemiri, mugi tambah makmur. Ya. Allah. Amin. Ayo
genduren to. Ayo. Mbak, aduh, Mbak Trihastuti, Le Anggun, ya. Sedakep kaya Bathara Guru ae ora. Ayo. Tom and Jerry. Wes tontonane Tontonane Tom Jerry. Padahal Tom Jerry. Mbok Aku kan seneng film Tom and Jerry. Ya. Luna Maya. Tom and Jerry. Rebutan roti. Warga kemiri mugi tansah kathah rezeki. Allahumma lanjut istriku tersayang. Sagar ngono iki sesuk metek meneh. Modus ya. Aku tak ora sah parian wae ya. Lho kok ora parian piye? Gak mutung aku. Lho. Mutung ke sarung. Ora lho ket mau dheke karo aku sia-sia. Hah? Peheneng Elisa aku ketok ora kanggo ngono lho. Saya tahu Bu, kersa parian ora. Lek ora kersa ben diwakili mbok enom ora apa-apa. Alah, ya Allah, iki mau aku ndelalahi maca chattingan komen ning YouTube. Sapa? Pas sampean Pak Dalang niku wau lho. Niku wau kan gawe parian-parian. Terus ning komenan YouTube ngeten. Wah, tak amini Pak Dalang, ucapan adalah doa. Amin. Cepan parian mau lho. Oleh Elisa gelem tak pek bojo kuwi mau lho. Iya. Pantun. Oh iya, matur nuwun. Iya. Wong ki Matur nuwun. wong ki ilo-ilone wong Jawa jaman biyen dadi dalang yen kepengin kondang laris ya bojone kudu loro ngono. Ning ora kok bojoku mung bojoku setia lho Pak Gareng. Nah, Setiaki. Senajan to Setiaki. Kowe iki dilem bojone setia kok Setiaki. Ya parian. Ya parian, Mbak. Panen pari tinggo neng Mekah. Mugi-mugi warga kemiri rezekine berkah lan barokah. Allahumma ayo nak, iki ora healing nyen nak, ayo nak. Ayo. Ke Kediri. Lalu ke Karawang. Wah, aduh men to, Nduk. Kok mentek. Jalan-jalan kok ya. Oh iya. Hiling. Healing lan waspada. Wah iya. Pinter cah. Terus piye mau? Loh lah. Warga Kemiri, alhamdulillah semua beruang. Sesuk kamu diamini beruangin duwe-duwe apa kewan maksudnya? Loh, maksudnya kotak amal wae lho, Pak. Kata anu artane. Lah dicethake beruang. Beruang. Lho. Kuwi kewan. Beruang. Nah, piye? Piye ndak balenono? Beruang. Lho kuwi beruang kewan. Mbok aja angel-angel golek parian Sugidit ngono ae wis. Ya maksudnya diku. Oh iya. Yen nang ning kene ora ning restoran ya, ayo. Mangan ae ora. Ampun diguyu to, kula kademen iki. Oh, Mau ning pondokan nganyelne dhek. Napa, Pak? Ayo nong, maam nong. Kula pun mau maam malih ana apa nerawon apa pun wareg kok. Tenan, iki suguhane nggih Pak Dalang sate lho. Nggih lek sate kula purun nggih. Rong piring dhek mau ora. Terus Mumpung ngenten kok, Pak. oh iya. Neno. Tuku ceri Heeh. dicari. ning Banjarmasin. Oh lah. Kok transportasine luwih larang ku. Warga Kemiri pinaringan ayem tentrem lahir batin. Allahumma Arep lahir batin kok tekan Banjarmasin iki. Kersane to Pak parian usaha. Oh mbok ya tuku ceri rasane asin lak wis to.
So tekan Banjarmasin lho, transportasi entek pira? Ya, iki genti, Iki sing di omah iki. Podang kuning iki. Wah, rene nggo mobil, nggo jeep dhek. Tulisi podang kuning. Oh, wah. Nggo jeep tak kira ditulisi siapa sewa. Sego. Sego. Sekarang ya nek enomi sego-segonen. Iya. Semego. Sego. Iya sego. Kowe iki parian apa njaluk? Parian, Halo, Pak. sinomane tratapan lho. Parian. Oh iya. Sego. Sego. Iya. Go goreng apa go liwet? Sego biasa. Oh iya. Digawe bubur. Bubur. Oh sego gawe bubur ki. Sego. Iya. Ora cedak omahmu pangan kowe. Ampun nesu ngoten to Lho jenengan. kok segas-sego. Nggih sabar jenengan momong putu ngoten niku sabar. Saya tuwek mau Pak D saiki mbah iki. Iya nak, ayo, Sego. Sego Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. tambahno pisan. Jawa Timur Indonesia ngono. Pisane dawa. bagian dunia. Ampun ngredoni riyen to. Balik ngarep, menore, balik kok ngarep, Nang. Jenengane ampun ngredoni selamat. Kok ngarep Nang, Budi. Sego. Sego. Ya. Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. Pinaringan subur makmur. Nggih, amin. Aku nganti kuaregen lho segas-sego iki. Taun. Aku Ayo, mau sego meneh. Bakso metu. Boten. Tenang Pak Po. Inallah, ha? Sobirin. Oh emosinan. Oh. Nyang klewer. Apa? Mangkat saka Madiun. Oh iya. Ingkang sampun nyawer matur nuwun. Ya mung kuwi. Iya. Berarti ki mau ngarep matur nuwun sing nyawer tok to. Lah kula wau dereng matur nuwun lho, mbok menawa terus yo Berarti tergugah nyawer. hatinya. Nggih. Nang Medion. Mangkat ka Madiun. Ingkang nyawer. Matur nuwun. Nggih. Kurang nggih nyangkani adoh ora. Bener kok arep tak salahke piye? Mbak Elisa. Ayo. Ya, coba. Keri. Duh. Ada. Iki lho apik ini marai semangat. Apa Umi? Sego. Lho, lah ya iki bar dikeri-keri, wetenge lak luwe terus sego iki mau. Karo klekaran. Wah, ngopo iki keri-keri Nek ndak sinden bar rampung nyama wayangan Sik keri-keri karo klekaran. kuwi kucing iki. Kucinge lho ngene. Iki lho, iki IP sinden nek bar wayangan. Iya. Di rampung dibuka kabeh langsung krek. Keri-keri karo klekaran. Aku bayangke. Hus. Indah yen tutik kaya apa. Kari-kari karo klekaran warga miri pinaringan panjang yuswa kathah berkalan lumintu karaharjan lan kabahagiaan wis apik akeh Tambah ono dan lain-lain. Angel. Wae parian kok semulek ngono ora rampung-rampung. Ayo sampean Sendongane Pak Po. akeh. Pak Po sampean. Ganteng Pakde ayo Pakde. Ramu Lho ngokon. aku pengamat tok. Yo Wes yo. rasa selak. Ayo. Ndang. Apa iki? Yo. Iya. Kaya amatir iki cinting. Siji. Loro, telu, Apa? papat. Kowe iki kon parian malah hitung-hitungane nyapa. Sing apik parian. Iki parian. Lah yo kok siji barang ngopo? Kuwi tunggale sego mau ndakan ora. Sing apik. Liyane. Nggih ngelokne Umi kok malah tularan. Ayo liyane. Loro.
Kowe iki piye to? Kabeh wong semene ngerti bar siji mesti loro. Rasa hitungan to, rasa hitungan. Ora sida. Yesu. Nesu meneh. Ora parian ora paten. Panas udan panas lengaling caping gunung Mbak Uun Nadyan wadon sarata para suling masuk
luar biasa iki. Wis tak nom-nom iki kare suwuke kok duwone ya. Ya ngono sing Jawa-Jawa. Eh, Sing bakun niku ingkang wonten nginggil nggih sing manah-manah nggih. Apa? Manah-manah. Mana-mana? Hati-hati. Hati-hati kok manah-manah. Apa basa Jawa? Nggih, hati-hati ya wis hati-hati ngono kok dibasake manah-manah. Hati apa? Mana? Hati-hati. Mana-mana? Kok malah ketok goblok bener rek malih. Aku ki tenan musuh Elisa iso budrek tenan aku. Potret ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng dalu Mas Dalang ugi Mas Gareng. Nggih. Nami kula Pak Sadiran warga Desa Kemiri. Kula niki mantan pemain seni ketoprak Sinarjaya tahun 1947. Ya, urung lahir aku. Iya. Nate dados pimpinan ketoprak Setya Budaya. Nggih. Desa Kemiri Leres. sakmenika dados pinisepuhipun nggih. Nyuwun gending orek-orek gara-gara perang Bambang Cakil kalian kudangan kethek ogleng. Matur nuwun wassalam nggih. Iki saya pamundhut Nggih, anu apa ki jenenge Sesideman Umi ya mudhono. Mi. Karo Mbak Diajeng Chandra sik yo. Ayo, nggih. Nggih. Ayo diajeng Eh, karo Umi. Diajeng Chandra karo Umi, Pimpah. Afifah, Oh, Afifah. Afifah. Gini. Wah, jan sinden saiki nom-nom ayu-ayu. Disawang wis dina ra entek-entek. Oh. Salahe lahir sik. Mudian kowe. Lah aku mau iki jane arep inguk-inguk tok ngene karo mbokku diden kok. Ya mlebu meneh. Wong salah wong lahir kok disalahke lho. Wis jinatah lan wis kinodrat aku lahir dhisik. Ngono ning wong lahir dhisik tegese saiki wis tuwa iku kudune berbangga hati. Karena sudah tua berarti sudah mulai proses lahir anak-anak remaja dewasa saiki tua. Lah kowe lagi dewasa. Nggih. Urung ngancik tuwa. Lah ning jenengan nggih awet lho saestu lho, Dik. Apa? Awet. Awet wong dibalsem kowe arep muni balsem to. Lah ngeten iki ancen barang antik kok. Aku seneng karo diajeng iki. Ngaturaken sugeng tindak dumateng Bapak Bupati. Matur nuwun Pak Bapak Kondur, Bupati Pak Sugeng Bupati. Kondur. Aduh, wis ayem pokoke aku angger ditunggoni karo yen cara aku nyebut ki sing bau reksa. Oh iya. Sing bau reksa ki tegese sing jaga Ponorogo. Betul. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Manah-manah nggih, Pak. Mana-mana Pak. Mana-mana Pak Bupati. Engkel ae ora. Yo dibawani dhisik. Ayo. Yo, Umi sik ayo. Wiwitane anderek sang beke priya bagus kang olah budaya Omahmu jedak kene ya, Om. Iya, Berarti kamu tadi karo rombongan apa ngepit? kali rombongan. Ora ngepit. Mboten. Daerah endi jenengane? Daerahmu namanya apa? Pulung, Ngebet? Pulung, Oh, Pulung. Pulung. Deket ya. Iya. deket. Jadi iki lancar komunikasine wong omongane padha ora cethone. Sak garis kas, sowan menyang kutha gedhe Chandra Mulya. benterok terus kat yung-yon selendang kone
Mbak Elisa, ya Mbak. Aku juga. Oh iya, no bintang tamu. Suara kurang permana ning wasis angungrom marang bendara Sulestya pijer ngincangake alis. Yo, bertiga bareng sing kompak. Terus tresno sesidhaman. Mbah Genggong dan seluruh warga masyarakat Pupus ingkang nobar. Sugeng mirsani Pak Lurah. Pupus. Ugi saking Pak Suradi Tembalang. Keluarga besar Mbulusan Tembalang nderek nyimak Mas Yoyo Sugeng Makarya ngantos tancep kayon. Wih, matur nuwun. Pak Marsono, Pak Sindendian. Selamat malam Pak Cahyo, nderek wungon Tasik Monitor Kuntadi Channel saking Pak Marsono Pulirjo Pilang Kenceng Madiun. Nggih. Yuk, tarik Luwe becik patenono timbang pepisahan
Awas. Matur sembah nuwun. Wah, sindianmu saiki jogetane hot. Sing ngajari iki. Ayo saploke kecemplungane Lisa iki lho. Goyangane kok suwer. Umi lho tuman gini-gini sekarang. Heeh. Dundak dung. Ayo wong Umi iki dasarane iki jane pancen dia goyangane hebat. Ning mbiyen ora kepethuk kowe dadi sik wedi-wedi. Disimpen. Iku pomo diculke lho. Kaya wong kanyaki beras kae lho. Lah iya, mergo sinden iki lek anggere goyang seser ngene kan terus kesel. Heeh. Kesel lak terus luwe. Akhire Umi golek sego. Nggih, Mas Gareng Mbak Elisa. Dawuh. Piyayi mirsani wayang menika dipun perang dados 3. Menapa mawon, Mas? Wonten ingkang nggatekke lakon, wonten nggatekke lucon, ugi wonten ingkang nggatekke sing jenenge lagon, lucon, lakon. Oh, Saged-saged tiga-tiganya harus tercakup. L3. L3 nggih. Mangke seneng-seneng dibacutne goro-goro yen Siap. dikumplak teng limbukan, engko Mbak penontonnya ndak malah bergeser kondur. Nggih. Ngenteni goro-goro lebih hot, pokoknya full edan. Nggih,